melaku terus tansah mundur. Ayo rakyat perlu kumpul kanggo berantas kabeh sedulur. Elingo taun sing kepungkur. Ayo sedulur podo kumpul, kumpul bisa dadi siji kanggo berantas sangkara murka sing bakal arep teko. Elingo wis 5 tahun urip piye kahanane. Ayo kumpul dadi siji, pinter padha pribadi. Elingo aja nganti lali. Kanggo berantas kabeh sedulur, elingo taun sing kepungkur. Para kanca, ayo to suka-suka, mergo negara bakal dipemulya. Aja mung nganti lali, aja podo pribadi, supaya kanggo nangi kabeh wae bangsa supaya padha mbiting NBP, supaya padha mbiting NBP, supaya padha mbiting NBP. Nggih Pak, nggih.